Halo guys, kembali lagi bersama Oke di sini dan kali ini kita akan berangkat lagi menuju rute yang sama seperti biasanya. Pancet Setiap hari. setiap hari. Kok. Denger sing delok. Bapak. Ngono ya Jake kok sing delok. Gak ono bedane belas sampai dingi. Tapi Jake sing delok. Pet iki. Sing delok Jake. Rata-rata piro sing delok? Ya puluhan. Nah, 10-an kok. Pet. Iki pasar Ploso Waduh. terbalik. Belum jadi ya guys ya. Nanti kalau jadi tak spilin pasar Ploso. Jadi itu piye misu-misu iki? Nah, sembus kepet. Tuh. Loh. Narik mana kepet iki? Seruwet ya. Samentai. Dolan ke tisu. Ya. Masalah timbangannya gak lapo-lapo. Dipam ke tisu sampai bunyi. Nah. Ono wong ya bendino teko Wonosalam ngebis nang Surabaya kerja. Ah, ngebis ya enak. Tapi Wonosalam iku Wonosalam sing pedalaman dene omahe. Jadi budale iku jek peteng ngono yo. Papet gitu. Podo ya, aku biyen yo ngono ya. Budale jek peteng. Aku biyen budal iku jam 5. Jam 5 esuk budal. Mulene iku jam 7 bengi. Aku biyen ngono bendino. Piro entuke? Kok 50. Toto omah iku jam 7 bengi. Lha iku wis gak wong iku, iki wonge nang kene. Gak cuma cerita iku. Tapi kamu gak turu Surabaya ben dari Waringin. Ora ono nggon turune. Akeh nggon turu iku. Enek lho. Embeng yo. Nah, cuk embong gak eling gembel ngono ta. Lah kok gak gembel ae ngono ta. Ngomongnya itu keliru. Ora turu Surabaya ngono gak. Kok gak gembel ae ngono. Jane yo. Kapan niat kerja kon gembel. Tambah kan turu pengen jalan. Gembreng ngono karo. Nggon turu. Ora enek. Turu kok ya nang kamar, kok turu nang embong. Tapi akeh wong turu embong. Iku ora turu iku. Nah, Gembel.
Aku beberapa hari ini tuh turunnya enak terus loh. Ya, pokoknya terus sore. Apa? Bu. Enak terus. Pokoknya turun ki sore jam 12 iku enak yo. Kan dulu tangine jam piro? Tangiku itu mangi jam 5. Oh, enak yo. Tangi dhuwure jam 3 iku enak. Turu jam ketemuan. Jam 10. Oh. Lego kan. Turuku iku mesti 4 jam 5 jam. Paling suwi 6 jam. Turuku iku. Ini kerupuk sing legi tak ya? Anyep. Goreng pasir iku. Kerupuk sing legi itu kuwi nanti. Turuan ya? Kadang ngono, kadang enggak tapi. Ya ono sing legi ya. Enak ya. Kerupuknya kayak anu tambul. Oke, kayak tambul, kayak cemilan Tambul. Lagi-lagi pedes iku ta? Nih, Oh, meturuan ya. ayo, lagi pedes sih. Itu masih ya kak. Itu anu ya. Kayak cemilan yo enak. Kayak cemilan tok ngono enak. Ya tambul ya enak. Eh? Ya tambul ya enak. Iya. Rata-rata iku nang ngene meturuan, nek ana meturuan. Nang bakul buah. Oh, bakul buah ngarepe pasar ku wis kok to ya? Bakul buah ngarepe pasar. Ya ngarepe pasar biyen kan akeh bakul buah sih. Aku pindah. Pindah Wis pindah sih, wis gak ono sih. Ci ono ya di kono. Masa iki mung ono? Ci ono. Masa aku gak ono kan. Ci ono nek sore ya lho. Tapi pindah nang nggon anyar, nang nggone Terminal. terminal kono. Bu meneh iku dadine piye ya? Sing jelas iku resep ning awal rada nengan ini kempro ya. Umum kan. Indonesia. Lah dibangun pasare api-api. Tapi kemprus-kemprus wong iki. Indonesia semuanya itu. Aku paling nek kuliner urip ning Jepang paling mau balik-balik ning kene pesiar. Rasanya iku merong minggu tok. Mentok-mentok saulan yo amur sean balik rene. Mari ngono. Kepro maneh. Ah, wong Garuda ben ngono kok. Garuda kan kuliah nang Jepang. Teko aku ya, rokokan iku golek asbak ae. Gak oleh ngawur. Gak oleh ngawur. Memang bari mangan jajan ngono ku sampai desai. Enak paling ya ning Jepang kan ya. Bari ngono terus saulan ngene Rembang deh ambek aku. Kempro maneh. Ngepet. Enak paling ya urip ning Jepang kan ya. Yo. Dolen-dolen tok ngono enak. Lah enak dolen. Ketane cek ngawur-ngawuran begini. Wis sak pole. Pokoknya iso ndedek tertib ngono ya. Wong-wong kok dolen senengane dolen ning kontrol itu Jepang kan bisa. Ro ya ndek duwe. Nek gak ndek duwe gak ro. Hah? Nek gak ndek duwe ya gak ro. Jepang, Korea lho. Korea tapi ono sing gak iso dileboni. Korea Utara. Iku Korsel tak Korea Utara ya. Sing Korut Kim Jong Un ya. orot iki. Korut Korea Utara berarti. Itu bahaya itu, zona bahaya ya mlebu. Oleh didulini ku oleh wisatawan iku oleh. Gak oleh ngawur ning kono. Cuma gak oleh ngawur. Nek dolen wisatawan oleh. Gak oleh nggak kamera. Kamu konangan nggak kamera penjara. Nah,
Rawat iku negarane Syuting gak oleh, ini gak oleh, ini gak oleh. kaya zamane Soeharto biyen. Gak bebas. Aku zaman Soeharto lho cilik. Ya podo masih aku ya cilik kan. Nah, kene. Berarti Cuma yang dia gak ngalami gak ngalami zamane Soeharto yo. jalan apa medeni ini pemerintahan gak ngalami. Nah, ora paham dhewe. Pokoknya dolin. Ngerti-ngerti wis remeke korupsi wakil. Iku wis paham aku. Soeharto apa sih? Hah? Mar Soeharto. Aku iki sih. Mambu lali. Yo. Iku yo gak ngeh aku. Aku wis ngeh aku nek Soeharto lengser iku wis ngeh aku ya. Wis mulai paham ya. Aku mudeng politik itu era SBY toh. Titik-titik iku kakek. Butik SBY. Ini bocil banget pikiranmu berarti ini. Gaplek iya. Ora pate kanggo pikirane. Sebenarnya seneng ngono. Yo, betul. SBY yo cek tas. Kepet. Iki kan jero pondok ya ngene lho. Semua. Ora oleh pinter muridé. Aku lagi rada ngepolitik Yo, itu ya. betul, Zamane betul. SBY. SBY hitungane cek tas yo. Nek zamane koyo Gus Dur, Megawati. Ora mudeng blas. Gak mudeng blas. Ya ampun. Wis bah ngawur-ngawur presiden biyen itu gak harus. Gak ngurus. Aku mulai Soeharto lengser iku mulai paham ngerti lah politik itu. Mari SBY sak bengi sore wis mulai ngeh. Nah, wis saiki wis ngeh banget. Nah, plek pemerintah dibanding ngono. Masalah ngefek nang dompet ya. Soalnya itu mulai golek duit dhewe. Mulai gue dhewe cakep nggak ya. Gaplek ya pemerintah. Aja, duwe karek ngatong gak ngurus aku. Aku zamane Covid iku sapa ya? Jokowi ta? Gurung ya? Hah? Jokowi. Covid Jokowi ya? Ya. Iku dia lumayan nih gue jan. Sampai mari Covid itu di Jokowi. Perekonomian itu dia lumayan ya zamannya Jokowi. Mari gubernur. Selop. Rawa mak ya kena Prabowo ya apa Prabowo. Oh, gak harus saya pemerintah saya itu gara-gara presiden ini. Nah iya maksudnya itu apa sih Prabowo? Efeknya cakut terus saiki. Terus saya itu ikut zaman Jokowi. Jokowi biyen udah brol ngono. Saiki kan nyaure. IKN beras. Ora kanggo acur. Kereta cepat, beras gak iso bayar. Gak bisa bayar. Di Iya maksudnya. iya, Pak Owi. Bapakmu Gibran. Ibrane yang ngono tolak. Tolak. Dobol. Iki wakil presiden kanggo tak gak ya. Itu tolak kaya wajah-wajah anime. Sampai di datang stiker barara ya. Kepet. Turun tahu pada mafia deh. Pada mafia baru menang. Saiki mafiane akeh di Jarno kok. Jarno deh.
mafia politik ora diurusi deh. Orang ngurusi pokoknya bayaran, kerja bayaran, bayaran tuh wes. guys. Biyen koyo yo ini ngomong, saya kita tolak. Sing nikel lah, sing batu bara lah, sing opo lah. Inflation lah. Bahasa Tepet. bahasa wong negro. Tiba saja rane suarane blas. Suarane gebrakane blas. Mau sekolahan ya teori tok. Lah iya. Makan bergizi aja tambah keracunan akeh. Lho, iki pemerintahnya. Leo. Apa ya? Lamaran gak ngundang. Orang 20 menit ya. Ya beneran gak diundang kok. Oh iya, kan bayar ya. Heeh. Gak ketemu duit. Karo robot aja. Nek syukuran mangan tok yo. Gas. Ngerti ya. Atau bulus.